wayahe iki ora bakal tekan. Iya. Nek wis urung wayahe kawin kuno Pak Luruh bojo nganti yo tekan pucuk lah, pucuk gunung ora bakal temu isine kecewa tok ya. Kecewa iki bahasa Inggris apa? Lek, Bayu. Disappointed. Hah? Oh. Kecewa iki bahasa Inggris apa? Bil, buka Google sih Bil. Ayo guys. Bahasa Inggris sih kecewa ya. Bahasa Inggris sih disappointed. Ayo. Apa ya? Wei, Didi. Kini mau ngisi kok kan nonton? Kini mau Google? Kan buka Google? Ayo lah, saya kini mau ngisi Google. Ono apa ilmu ini kena ngurung ke masalah kenapa kok iso memang lek kuciwa karo sapa? Lah karang nyatane urip iki kadang-kadang kudu ngadepi kecewa. Yo. Ya ora. Nek urung wayahe yo, urung wayahe duwe bojo, urung wayahe entuk rezeki sing wujude iki kerjaan misalnya otok. Urung wayahe duwe anak, urung wayahe waras, urung wayahe loro, ono angel tetep gue kecewa kan berarti. Jadi intinya urip yo yo sementing melaku bae urip. Sak dermo nglampahi. Iya, mungkin iki mong kan tetep usaha ne ono usaha ra le. Usaha iki yo ki mau sabar karo salat wis. Apa urip? Mungkin ini nyatanya kaya wayang kan ono dalange sing ngatur dhewe kan. Wis dikae stok kowe bakal iki jam sekian Pak mangan sate ya bare. Mangan sate. Kok jam sekian Pak nemu jodoh dino iki jam sekian umur sekian besok kowe bakal anake sak mene. Iya, tapi kan tetap. Ya, berarti kan ngomong-ngomong orang duit apa free kan berarti ngupaya ke kerja. Iya, hanya ikhtiar wong kerja kan usaha orang ikhtiar kerja. Iya, iya meskipun ibarat yang kone masih balik ke mana karena sing kosong, tapi seorang-orangnya sing kosong pada banyak wong iki bocaki wes ono usaha ada sing koyo sih kan kok dulu. Wong kan kata auto api, padahal boleh api. Apa? Insyaallah nutupi semua aib-aib dan kesalahan kita. Mau kata ekor, siapa sih ngepor kayak Gus Dur kafe tetap ya pura. Jadi orang sama mentang-mentang gini. Orang saya ya ho. Wah, kementus. Jangan ngomong gini. Kemeliti. Berarti berkingking. Ketak deh, merasa. Iki bulan Ramadan berkahi petani kurmone Jawa. Ya kuwi kolang kaling gaweane berarti ngebel terus dong. Lah kolang kaling terus, kolang kaling. Gawane nelpon utuk kolang-kaling. Kolang-kaling. Ora kalong-kalong. Iki berkahe petani kolang-kaling nang desa Pungangan, kene taun prono iki. Pungangan. Pungangan nang desa Ndoro. Kecamatan Ndoro. Pungangan iki pokoke arah paring kesi iku makam Lemah Abang. Oh. Metune kono Pungangan. Bung Cino. Oh, ada soalnya teguh. Ini nagono. Ini berkahi petani kolang-kaling Pak Poso kan. Kuake pesenan. Wong lagi kebanjiran pesenan, jadi ini kualang manggil kan. Tapi ono stoknya pasokan. Yo jelalai karang yo dur mana ini kok. Jelalai kini cuma laku di tengah alas. Kolang-kalingnya ono sing mondol-mondol, oke rau. Yo tipe, oke rau. Jep, ini beritanya langsung baik. Nang wulan Ramadan, Didi berkai petani kolang-kaling Desa Pungangan, Kecamatan Doro, Kabupaten Pekalongan. Asale, dik tau-taune wulan poso, do kualan memenuhi jaluan pasar. Casndoyo, petani kolang-kaling Desa Pungangan, nggal esok ring kebon lan alas, sing pedek karo omai, manen kolang-kaling. Profesi Didi petani kolang-kaling dilakoni dik jaman isik nom tekan saiki. Nggal wulan Ramadan, dheweke kebenjir dan pesenan kolang-kaling nganti kewalahan lan hasile bisa nggo nguripi keluargane. Mung karang produksi kolang-kalinge nganggo cara manual, mangliye nggal dinane produksine mung 10 kilo otok regone sekilo 10.000. Cas Ndoyo wis duwe pelanggan nang pasar-pasar lan biasane laris karo langsung entek. Cas Ndoyo ngomong nggal dinone butuh 8 jam nggo mroduksi kolang-kaling diamek nggodhog tekan ngoceki sing dikarepke muga-muga jalukan pasar saya akeh mek kena nggo nguripi keluargane. Wis tamrono ning Pungangan kuwi. Durung tau? Yo coe wis tau liwat kok tapi karang ora ngerti jenenge desa napa. Yo ngambil Bayu siap ngeter. Ning omahe Teguh kuwi. Wis tau. Rempek doplak. Wis tau. Ngomong wit kapan ngomong Pak ning ndi kae, Pak ning ndi?
paning lebu, apa bareng-bareng ya rak lakon tekan yang ini. Kadang di mana rak lakon tekan yang ini. Asalnya gue kemrewes sih, karena dalan ini utara undar ya waktu sing pengen kawin. Orang iso nyenen dalan ke menengotol le, nyakutut le. Memaki Pak Mabu asalnya. Pak Mabu tapi ngotor-ngotor ke sembako kan gue mau. Cak pendem mancan. Orang bakal, oh nampak asalnya sing bukaan kok. Jalan sing ngasinan kaya, nembir Pak Mabu. Milih, milah-milih, pinter kok kan kalau-kalau si milih, ya, kalau-kalau tampani opono nih kok bisa lah, kan kan menungso kan kalau-kalau kan iya kalau-kalau, kalau gedang, kalau-kalau kalang-kaling iya kalau-kalau kalang-kaling iya, moga-moga bae petani kalang-kaling nang daerah Bungangan, paling orang kan ono perubahan asale kan wingi sanda penyakit rong tahun kan mangke sepi orderan lho. Lah iki jebule sing ngarane cas ndoyo kan petani kono ki mau endo rezeki bisa nyetoke pasar-pasar terdekat lah paling ora kan kok kuwi. Dadi dhek iki dinteni kata ngono. Mungkin kan kolang-kaling dhewe iki kolang-kaling super nggo ora ora. Ya ora siji-siji karo liyane. Ya ora kaya ngono super kaya ngono gedut to. Kolang-kaling gedut gedut kan iki yo. Formane ngarep lah kae. Nek prasaku bedut kan ngeweng. Hah? Oh. Bedut. Lah iya. Kae ngomong meneh sih betetot, betetot ta. Cemetot. Eh cemetot bloncetot. Betetot to. Ha iki betetot berarti yo. Kurang kalinge sing kaya kuwi laris nang pasar. Di perkungkung ngono ki dipangan amoh. Ora jeliti. Tapi ora seneng nek ana kolang-kaling sing ngamuk malah lek. Kok ora seneng kok ora rasane sing enak kowe. Iki seneng kolang-kaling sing rata. Rasane kolang-kaling sing enak kok kemaningen kowe. Yakin takok bayu ora ngandel. Iya wis. Kayak penggemar kolang-kaling, kan awake koyo kolang-kaling. Enak ya kuwi no. Abang sing ngono kae kowe ijo wae dipangan sing ora atos kuwi yakin top. Kayaknya kok seneng sing atos malah ya. Apa ya? Kan sih mau atos. Iya, kane. Kane. Orang orang gue nyamuk kayak atas kafe, untuk nih atas. Nampak sekali biasa pengen gue soyan dulu bakal di los ke bay, musola Mario TV. Kata tembel kecungur cari. Oh pak Wei. Melawan. Mana orang ngomong dokter gue ya? Besoknya mau ngomong dokter. Di mana sih pak merombol dari anak yo? Amit orang amit ya Allah jualan wes le. Tapi kok mungkin tukul mana yang paling disirami masih disuburke kayak pupuk oh edukol mana kok operasi ya kan bukan mayu sih syukur membangun kok udah buka masker langsung ini ngerasa kayunan sih le nggak tos wong kue omong baru buka masker membangun aku harus membayangkan langsung penggemar setia mungkin sih rasa tanah garuk begini langsung ngirim parcel rasa kakeh gitu rasa anonik pak esok ya muka-muka berkahi ngobrol ya nih ngomong panen kolang-kaling, yep. Ditutul di pasar, taruhan ya lia-lia nih di podupai nih ngone menaikin karek nih ngone ngalongan Pemkot kerjasama karuan mul-mul oh mul, Mulyadi apa? Mul-mul mul nah lana kan Mulyadi, itu Muryati Mulyani Mulyani ya mantanmu ya ngorong, rono mantan konco iki ya, nganaknya bazar Ramadan nganaknya iki apa? Ngadake. Oh, ngadake. Gelar. Kerja sama karuan mall-mall karuan Bulog, Le. Oh, Bulog. Bulog itu berarti bojone Pak Lok toh? Yo. Adine Pak Lok. Alah. Parang. Iya. Yo langsung to, Le. Di. Kami dengan Puskesmas Tutung. Nggo nyediani barang-barang butuhan pokok masyarakat utawa kepok mas sak durunge bodho. Pemerintah Kota Pekalongan liwat Dinas Perdagangan Koperasi Usaha Kecil Menengah Dindakop UKM kerjasama karo pirang-pirang gon gublonjo nang Kota Pekalongan sisan Perum Bulog ngadake bazar Ramadan nganti tekan 5 dino kadek tanggal 18 tekan 22 April 2022. Salah si jine nang dino Senin 18 April winginane bazar kui digelar nang latar kantor Kecamatan Pekalongan Utara sing dibuka langsung karo Wakil Wali Kota Haji Salahuddin didampingi karo Kepala Dindakop UKM Budianto Kepala Pimpinan Jogja Mall Pekalongan Willy Irmawan nangkono disediani sembako kaya lengo, gula pasir, dok, mie instan, sirup, karo lia-liane Lah sawentara salah sijine wong sing melu tuku nang bazar Rima
ngandake onone bazar kuwi bisa ngeringanke beban masyarakat nang wayah pemulihan ekonomi nang pandemi. Karo utamane ya karang wis pedhek riyaya 1443 Hijriah. Bazar bazar Ramadan. Iki berarti digelar karoan Pemkot, kerjasamane karo mal-mal, karo Bulog nyediani lengo, gula pasir, ono mie instan, ono sirup, ono liyane. Iki ning ngone kecamatan. Regane pri karo pasaran padha apa mulai murah? Ya nek biasane bazar pokoke ora ketan kacek siti. Tapi kan iki apresiasine kota menedek Pemkot kan sing anake iki karo kerjasamane karo mal, sing biasane kan regane otomatis luwih larang sih. Iya. Kuwi didol ning ngone kecamatan-kecamatan, regane rego pasaran. Ya yes, semoga-moga dadi benere lan nulungi wong sing butuh. Wong sing tau tuku mrono kan arane saorarane kebantu kaya lengo sik angle nemen kan kota menoko kuwi karo larang regane. Iki iso ning besar iso tuku wis saorarane rego podo-podo kan arane rasa sok-sokan ora usah. Aku pengine senajan kan wong lanang oh. Dadi apa baiknya aja dimanipulasi aja di pre-pre yo mangke nggak mau dicek ono masalah mangke bikin gaduh nih cerene nang istana kan bikin gaduh gitu saya itu nggak serang gaduh terus karena rasa neko kaya biar mana itu sih sebenarnya di stoki minyak es beneri yo ya, berarti kan neko kan jenenge oknum wes kecekel wes kecekel sih saya ini kau merene nih wes lancar kafe api kafe rekone paling kau yang mau demenai ayo sebenarnya udah bikin gaduh sih yo karena bu kan wis dipercaya rakyat utawa negara ya paling ora sing amanah. Saya api yo tapi saya api sing ora bener tapi yo mesti aja wis api curare yo. Yo pancen. Kelas ki mangke ilmune ilmu curut. Oh, ngrusak to kawane. Curut kowe curut ya Allah. Ora nang mung pati gawe ngrusak parine to kan melas ki. Iya ra. Yo wis. Wis muga-muga kowe doa amanah sing dadi pemimpin karena itu karena pikos itu. Yang ngapal wet mau ke dino cibuk ngapo ya kena. Lah karang tangi turu kan ngomong ya. Dia diap wangi dia. Pikiran iki ndiri ndi ora ke sih. Ndiri ndi ora. Ditambah ngeleh urung. Ora tidak pancen. Ya wes ku muka besar berarti apa? Ngomong selar paplengan tuh. Iya pancen. Ben menikmati sih lek pa ora lek ben po. Iya kok pira po go palu gitu. Tangi. Coba kene tangi. Tangi ya pancen. Yes muka-muka manfaate omongane nganti kone umpamane kono pasar murah itu dan yang dintani mana yang golek pasar murah wes pokoknya kok kibetri jadi aku pengen karang wong rakyat biasa ke yuk pengen ini wes kaya mau ini bayi yuk beras yuk murah biasa kaya mau ini lengo-lengo yang murah kaya mau ini tapi kaya ini pancen sih isi dur lu ngono sih lah liat ini biasa no? Kaya kaya pengusane bensin yuk kaya mau ini mana gue sih usaha bensin ayo bensin kaya mau ini mana ayo mau ngerti ini Andri bar marip teng karo anu asale kan asale si bensin kan ketemune viral mangkle didine dhuwur kok lho nah, tapi kan wis ngerti waktu-waktune sik nyandak terus ah ono sing murah ben bakale oleane iri ya pengin viral juga tri iya ora siap-siap iya aja ora nek nang kono ya wis muga-muga bae aja dibikin gaduh gawe rakyat iki bismillahirrahmanirrahim cukup bisa tuku amin sejahtera ya nek tuku tak bisa tuku cuma masih mangkle liyane ora ketuku lah ya mbak nyu kan kok wong iki pengurusi lengo tok. Iso mampu tuku liyane lho. Amin kok. Ya, kene tukune bensin sing larang kok. Kurang klambi sing 103. Mangkli kan kok imbase mangane sing manis dina ping 3, mangkli ping pindho kan dolem karo rakyate kan. Ya ora ana sing 103 amin ah. Yo separuh-separuh, iso separuh. Ya lah, pokoknya kan iso ping 3 pokoknya men. Bu loro mangkel jadi telu. Pokoke aja dolim karo an rakyat. Wong nek nganti pemimpin dolim mati urung tobat. Ngeri hukumane ya kan. Nang kro entroko ya diampun. Iya. Iki kono apa berarti kaya ngono. Pengusane kelompok disabilitas kan dimanfaatke. Kene me apa ora berarti diberdayakan. Diberdayakan. Dimanfaatke. Berarti priki? Diberdayakan kan padha karo dimanfaatke ra. Ya ora ra, nek dimanfaatke iki kan kota ngono. Tergantung pola pikirin dhewe. Ah, sih, tapi kan maksudnya kan bahasane dimanfaatke kan berarti precarane kok sing wong iku menghasilkan akad terus tak keruk nyong kok padha ale lan diberdayakan kan
nek diberdayakan iki kan maksudnya ana hasil sing kaya apa ya oleh kok kuwi. Lagi nyong dimanfaatke ora berarti intine tenaga iki. Sopo ya ora. Ya padha. Ya ora wong diberdayakan. Bisa pola pikir tok. Ya sakarepe wis. Wis apa dene mung kok ora poso. Mengurangi pala puasa kowe. Adisik. Iklan ambekan di sini. Iya.